Bismillahirrahmanirrahim. Pola nafas, cairan. Tidak antar. Bismillahirrahmanirrahim. Lantas ini. Wami. Lantas ini. Wa inamapi. Nggih. Lantas ini. Walan tas an no walan lantaro ini Bismillahirrahmanirrahim. Lantaro kurang ningali sapa sira aini ing mripat ingsun tahta adimil furoti ing dalem ngisore jembare cakra falaki tahta adimil falaki ing dalem ngisore jembare cakra niku lakoni senengi misla imamil haromin kalimat ini imam haromin nanti imam haromin asabti tanah tepi ilmune asabti tanah tepi ilmune Abdul Malik kan jejuluk Abdul Malik kan jejuluk Abdul Malik wakanalan omong sopo al-faqih wong kang ngalim faqih al-imam kan jadi imam ghanimul mausili rupane ghanimul mausili Syekh Ghanim al-Musili yungsidu itu yungsidu nembangake soto pake kaya kumpulan dawa soto pake dibagi maring liyane pake nerangno di imamil haromen ing dalam nyifati imam haromen jadi wong mulya itu terpuji-puji kaya imam Ghazali panjenengane satu situ tapi duwe tinggal lah kula jenengan sedaya iki yo napa dadi wong maka Umar Pempatan mengatakan macan mati ninggalno kebo mati ninggalno susu manungsa mati kudu ninggalkan perjuangan ilmu kudu ilmu mulane kita perjuang mati ya mati tapi perjuangan sampai kudu kepinginan ngoten perjuangan itu di piadoni ya tenanan mungkin nika ya ngoten itu kudu ditenang lek tenan sing didik iki engko sing ngejak iki sampeyan harus perjuangan jadi macan mati ninggalno nah kebo mati ninggalno sunu uang mati ninggalno perjuangan aja ninggalno korban aja ninggalno serang perjuangan kalau dibagi ketua
kekuatan dadi wong sing perjuangno agama mesti mulya dunya akhirat. Ya kaya Imam Ghazali, kaya Imam Karomen ceritane kaya Imam Asim nerangno kemuliaane Imam Karomen da'u ninggalo saka sira kabeh lu bersalmaani ing penganggo sifat mulya lu bersalmaani ing penganggo sifat mulya bahwa mengkau maani iku sauhul kaya pakaian alam dari qadhi abil ma'ali maka alami dari qadhi abil ma'ali apa teh ing atase kira-kirane dedeke abil ma'ali sapa sih abil ma'ali Imam Haromen. Imam Haromen masyaallah Imam Haromen itu sebab mungkin ono Makkah ono di kita mendunya mulang alik sing penting ibadah itu baru ayat bulan bersama insun disarki maulid al-Banjandi di dalam sarai kitab Maulid al-Banjandi di Sayyid Keduni Sayyid rupane Ja'far weruh ma'ingkan nasuhu utawi nasib ma iku faidatun faidah katarokan untuk sapa badun setengah ulama annal hatifa satu annal hatifa satu bunyi suara tanpa rupa iku waqa'atun nibo habib wi ghairima ing dalam sakjane barang ya ta'ala bukan hubungan otoma bil Mustafa kelawan Nabi Mustafa Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam manau setuhune kelawan kusumi aden rumu yauma wafati Imamil Haromen ing dalam dino sedane Imam Haromen ya Abil Ma'ali baru rahimahullah ta'ala sapa sing dirungu ilun bukan ngucap minajin jin iso ngomong nalika sedane Imam Abil Ma'ali ya bukan nuwara sapa biadainil baitaini kelawan iki lorone bedoro wahuma utami adainil bataini iku ya darubi rutobal ma'ali ba'dahu ay al-kasadi robbah keta'an lan arbab ya daru tahun ya daru tahun di adolo siro rutbal ma'ali ing kepangkatani Syekh Abal Ma'ali rutbal ma'ali ing kepangkatani Syekh Abal Ma'ali badawu ing dalam sausir sedane Abal Ma'ali baik al-kasat kelawan koyo dodolan kan gugruk niku rusak robbata mongko robbata
padha go dadi sapa sira lan tarbah utawa ora bati sapa sira. Mulane wong iki nurut karo wong sing mulya-mulya niku iso kita iki nurut iki. Kok dadi kita wonten niku dadi ngaji kita paguna niki cek semerap lakoni wong sing mulya-mulya. Kita iso lakoni alhamdulillah oleh pipi alhamdulillah oleh akeh ya alhamdulillah. Mboten kita iki namung nyadar jejak ngaji kita paguna niku supaya kita iki pengertian kita cek sadar. Nah, golek sampai bisa nerangno perkara sing mulya-mulya ini akeh wong gumun. Ora iki keterangan iku kok iso ya pancen gelem ngaji kita paguna. Ceritane Imam Karomen, Imam Karomen itu jenenge asli sinten? Abu Mahdi. Diarani Karomen niku mungkin yen ana makalan warnane kitab sabira. Ngoten kok kudu kata pengertiane. Qadim dimino sapa sira wa akhir anakirno sira man ilmu asyaku kan harap sapa sira minawaro saking makro mata kanusido sapa aladi Imam Karomen sapa aladi uwong ae Imam Karomen kotun akan teman-teman ono sapa sira mindu saking aladi iku tas aki wirang sapa sira iku tas taki wirang sapa sira ngono kita amulya kaya Imam Karomen gak iso sambil kita nyadar-nyadar ya kita kaya mulya-mulya gak iso apa maneh kaya Rasulullah ya nyadar-nyadar panjane kita kaya lepek itu mongko kaya belas gak iso ngedang ngedang apane ngedang loberan yo turani ngedang lepek dan tebak ini panas di Sunda lalu orang di sini kita ini nyadar-nyadar kalau kita mau apa-apa nih kalau nyadar sopok banyu sing tebet ini tak kamera akan tidak kamera manusia itu ruwet tetap di sini dunia itu manggil yang kurip kalau sing bakal sowan dengan Gusti Allah dan Nabi namun sudah tiga Imam Abu Mahdi itu tahu menyusulkan sal saya pintuan saya pintu saya pintu itu dilim-lim iya Yakulu dawuh sapa Abdul Ma'ali Yakulu dawuh sapa Abdul Ma'ali inaman setune wong jarokan lumaku sapa man ma Allah sartane Gusti Allah taala ala adatin nasi ing atase pengadatan menungso iku jaro lumaku sapa Allah Gusti Allah ma sartane man alaman ing atase tingkah dua kang utahe emak iku adatun nasi pengadatan menungso fi kifayatil mu'min dalam kecukupan rakyat. Kita ini rakyat diragati karo Allah pokok gelem perjuang agamane Allah. Diragati kaya menungso-menungso sing awam-awam niku sampai tulung, sampai nuruti niku ya diberi napa niku
dunya karo wong Gusti Allah. Nah, mulai sampe gelem mulang, ya dunyane wong-wong iku ya dikelompokno nang sampean. Ngoten lho. Niku ngoten niku. Mulang ya Allah. Mergo wong-wong iku nek kelompokno dunya kok gak digawe ibadah. Ya emang mari bisa ibadah eling karo gurune. Nah, mari gelem sedekah. Kok dunyane wong awam-awam dadi sedekah. Ya terus sama kudu iso perjuangan itu terus. Mulai dalam perjuangan ini terus dunia itu gak dunia. Mereka Gusti Allah yang ngekei dunia nang wong awam-awam. Nah, sampeyan perjuangan ya dibayar karo Allah untuk ditambah karo perjuangan sing kita lampahi untuk wong awam-awam itu belum kok porai dunia ni ceknya katut-katut dan paham tak? Mulanya perjuangan di sungai di rumah kocok ngarep-ngarep sama pejabat dhuwur. Wah, ini malah ruwet ya dulur-dulur sampai ulang-ulangi itu bijak perjuangan melampak awal-awal nanti sumber listrik ke sini. Kalau jauh sopan misalnya, wajah utai kalam, ayat kalam imani, anak bilmaani, iku kalam ya kasanun kan bagus, jidan kelapan teman, wafi hilang iku ing dalam kalam, ayat fi ada kalami tegese iku ing dalem iki kalam mawa itu utawi pira-pira kaidah jamatun kan akeh kasiratun tegese kan akeh lima kadene wong malah kangen-kangen sokongan fawatid bil fawatid dan kesimpulan pada kaidah angan-angan ini kakak tak amuli kelawan sak pemenik angan-angan urip itu ojo biasa lain ini kalau lakon-lakon wong sing sae-sae untuk lakon wong sae kita butuh saged melampaui lakoni yang rapi dan terus kita panas masa depan lakoni ngarep lakoni wong modin nah kita bener laku kaya lakoni Kanjeng Nabi kita semerapi perjuangan Kanjeng Nabi kita saat ini merjuangno agama sing digawa Kanjeng dimulai Kanjeng Nabi tetep ndongakno muga-muga para ulama-ulama sing gelem merjuangno agama ingsun tak suwunna sufi tak suwunna cekak. Jadi sing kita boleh lakukan. Ojo sampai mulang diculno bareng menyang berenang dunya wis ana apa-apane dunya dan apa-apane. Jadi kita kudu paham nek paham kabeh nyegur nang dunya wis leteh nang dunya gak iso dadi wong paling ultang kalau mengucap sapa sira laisa ora alaisa ana ta ora ana sapa Allah taala Gusti Allah taala iku ya kudu sapa Allah wa tazawwadu ya fa inna khairaz zadi taqwa kudu Allah mata fa tazawwadu mongko ngalakosanmu sira kabeh ing barang jubali hukum kang nekake apa maing sira ni sawaliku mari paulungan sira kabeh ngalakosanmu kanggo paulungan sing ora bakal bali lah sadurunge lunga kita kapal bali ayo saiki lunga-lunga ngalah sampeyan
sampean ana di dunia iki wis tau katakan lek itu ngono. Yo sampai yo siapa silaturahmi itu dua dunia apa beruntung ya? Sanggup ikut sanggup kan dulu sampean dulu sih balik nanti mau sampai mikir sejuru kita mau dapat sanggup ini apa kan amal soleh apa amal soleh apa jadi apa ilmu jadi ojo namanya apa kan ojo namanya ini nama tanpa ilmu kalau sampai nandur pokok ono ilmu kang kita tanah ilmu masih terang-terang enggak dibeli sampean kita sama akhirat sama dalam kita tak boleh mau karena kalau mau kita contohnya silaturahmi terutama mau haji mau umroh ini terus sampai ono silaturahmi sama dialog untuk aulia perlu kita mau tapi bawa enak di sangunut karo sang dewi untuk barokahnya itu kalau boleh sampai percaya tenang sampean dungo nggak usah nopo mengenai konjakan ngomong ngono perjalanan itu dulur-dulur kanca-kanca pada nyambung ini ceritanya Mbak Nyai Kafir Abdul Karim nomor kulit semuanya haji numpak perahu numpak niku nang daerah Jombang numpak sepur kemudian di numpak sepur perlu kamu sanggupan di beberapa cari kita iso ketuk dari manusia jadi tidak ada yang membuat kamu memakai bukan membuat makan dia berada sabar rumah santri sing ono tanah suci sing ono jadi wong ati bersih rumah mungkin pokok sing dadi kekaroane disuwun masyarakat dari mana wangsul berbuya kuat wonten komika apa nyamu-nyamuni ini wong sing boten kenal-kenal itu wonten kan ini wong gak kenal orang pakai ini kayak itu nonton pakai ini ketinggal wong akan membuka suci uang itu ketinggalan sewajar hati ini memakai kata setelah haji dunia itu paling kalau dulur-dulur orang itu urusan ilmu haji kersani oleh dulur-dulur murid-murid niku lebih wis to ngandel lek manten kok cerita sing kaya ngene iki tenan kan kula di ceritane Mbak Zanoji Bali Zanoji yen monggo tidak boleh jika sahabat-sahabat kalau ngomong niku lho apa nih haji itu penting iki ya barokah mengulangi orang-orang itu saya itu kalau ini dikeri pengertian sampai lakon yang sing
mulai timun wong sing mulya-mulya lek antene kita ini lan iki kongkon ngertosi lakoni Imam Abdul Manawi kata sawatu Padina Fairozati Mongkosmin Luwe bagus-bagus sesamu iku atakwa bagi datang Gusti boten kok sanggup nang akhirat iki bawa mobil kirang hapus padahal sakniki wong wis kegeden dunya waktu bisa ngakai pakai waduh suarane nani bagai ini perjuangan akhirat ini bulan balik dijak karo ngomong nang umroh itu lokal boten tak lupa arek-arek kita kulo anak kulo dari makan kan itu tak nunggu kok berarti sampai minggir kulo sing mandang apa-apane iki wong namine kulo tangge api elek lah apa jare kulo lah wong mangan jare kan sing anu kata-kata ini dunia bangsa sing penting ayo dulu golek dalan sing didani Gusti Allah palan mongko weruh sira ana fihi satuhune iku ing dalem murad naik fil murad ditinggalkan dan sakit bisa dikelawan sangu naik apa jatuh aladikan bikauli ta'ala dalam dawi Gusti Allah ta'ala rupani watasawwadu sanyo ngalakosan sira kabeh kaulaini ana kaloro agar dumal kaisal ini kaulaini kita itu ngaji ngono apa isi sokaloro ana kaloro nau setunisa bisa kesesamu amat kurokan tutut iku zadul akhirat sanu akhirat siji bahwa zadul akhirat iku takwallah bagi mari Gusti mulai kita perjuangan ngejak-ngejak dulur sing kurang takwa ngomong warna alat-alatnya ya diulang sembahyangnya diulang rokok sujudnya diulang jamaah itu senang pokok itu sanu takwa Allah wal amalu lan amal ba'da ditaati kelawan taat tidak taat Allah diarahno ilmu karena mana ilmu ngamal ya ilmu kok ini toko sujude ini boleh bahwa ada satu utami ikisamu iku abdul subur kono minza dunya tinimkan sanu lho sing penting nolak sanu nolak akwa sanu akeh apa sanu akhirat takwa Allah pedih datang Allah ngedoi larangan Allah melakoni perintah Gusti di anau pertulisan dunia ikut yusilu menang iku yusilu bisa nekan akhir persat dunia ilang roh nafsi mereka dan karabatin nafsu wasabati alam sabate nafsu sanu dunia niki gadai kekarapan sampean pokok sing diridani Allah tenang dunia niku kantun dunia karo silaturahmi dulur-dulur sama-sama titik-titik nyawa nang dulur-dulur hubungan niku tenang sampean nek ana dunya nek dikawat ana dunya iku sepen wis ta sampeyan
Dunia sama kaya sumur bisu dari butuh kaya apa ya kaya ngoten niku kumpul kita cekure bisa ikhtiar sangun dunia kadamel akhirat wazadul akhirat utai sanazat sangun akhirat iku yusilu bisa nekake apa zadul akhirat bisa nekake ilang nakim mari kenikmatan al-mukim kan jadi sangu dunya bisa nekakno karo kekarepane hawa nafsu lek wong gak duwe ilmu duwe dunya akeh gawe nang rasa digawe maksiat entek dunya jadi ya jika ilmu ini jadi kita bisa jalan menolak dipikir-pikirkan yang jernih untuk insya Allah satu akhirat wafi ada makna lanting dalam makna orang tahu sopa al-aqsa imam Maimun al-Aqsa Imam Maimun al-Aqsa tidak anta tatkalani utami siro iku lantar kal ora ugalan sapa sira bizatin kelawan gowo sangu minat tuko saking wedi Allah wala koita lan ketemu sapa sira bakal mau bisa usi mati ketemu man ing wong kok tazawwada kan teman-teman gowo sangu sapa man kok tazawwada kan teman-teman gowo sangu sapa man betul sampeyan kita nang akhirat gak gowo sangu ibadah gak gowo sangu takwa Allah ono masyaallah nangis sampai Allah kula biyen ana pondok kok temenan kula biyen kumpul perjuangan kula boten ninggal dunya nangis wong sing bodoh menurutkan mulane awak ditoto nandipa apa getun sapa sira ala-ala takun lagi ngatasi yang kau orang sapa sira iku kami slihi kaya padane man sing sanuna sangu tak mulai teman mari diwaca iki kudu semangat lo dipikir sama itu kalau santri suruh ngomong cuma tak perlu untuk masuk menurut apa santri menurut terus konsep sama arek enam itu gede-gede tak tutup tak dibuat dengan pulau tak tahu ngomong pulau kira ngomong santri ngomong pemberontak pulau orang kalian ngaji sekedar jamaah jangan naik pulau yang sekedar yang ambil pulau mulai pulau nggak duit pulau lebih jamaah dan mereka ini ngomong itu kekuatan pulau sih tapi senang tak sama aktif itu singkat jamaah 15 dino sembahyang itu jamaah tapi penting nafsu ini dunia memang mereka orang kaya santri dia bersihnya hati segala komponis saiki tapi rusak sampai pengenalan rapal tapi kok jadi betul sapa sira yen ora kaya wong sing sangu takwa pakan nakalan seduni sira iku lan tarsud
orang nangis sapa sih. Jadi orang siap-siap karena kaya oleh Allah sapa man iku arsoda cawis-cawis sapa. Jadi itu lek kadung persipatan ana dunya mai dhewe sadap wis kita iki ojo-ojo wong sing yo kan kok diling jarang kirim sing kaya ini sewu siji kan sing jadi bening matur karo Gusti Allah dunya dadi ikhtiari selah-selane kita marine Allah untuk yang semua al-fatihah Ar-Rahman Iya Ihdinash shiratal mustaqim